Adang sega ngoseng Jipang nggo slametan. Sore iki bali nyambut gawe make wis mulai adang sega. Pake nggorok kayu ameh gawe ndandani pecok. Klobane werna loro, gondang gandung karo potroseli. Iki ana tempe godhong. Ndok godhog karo pelase wis mateng. Pelase iki mengko ameh gawe ngrawu klobane. Iki make karo gawe kolak. Lah ndelelah pas tekan ngomah iki pas mateng kolake. Langsung gage-gage aku maem kolak dhisik. Kolake isih panas mongah-mongah rada ati-ati. Make nyiram sing adang sega nek pawon. Lanjut ngirisi tempe sing meh dibumboni. Wingi-wingi kathah sing tanglet make kula teng pundi. Lah niki make kula, soale make iki dagang dadi jarang teng griya. Rampung sing maem kolake, kula ngewangi make goreng tahu kalih tempe. Niki sampun jam 3:30 sore, dadi nggih cepet-cepet soale acarane mangke bar magrib. Pake tasih ngothak-ngathik pecoke niki dereng dados. Sampeyan tasih kagungan pecok napa mboten? Bali mbut gawe nggih dereng sempet salin langsung ikris teng pawon. Nyambi goreng kalih nggodhog luban. Tahu tempe goreng sampun rampung, klobane nggih sampun mateng. Langsung ngodak ngaduk sega sing didang. Niki ajeng kula aduk malih, malah saking ngaduk niki tugel. Langsung tak ganti centong alit. Kula cak sing adang sampun mateng, langsung gage-gage kula entas. Niki langsung dipindah make teng baskom kersane cepet adem. Kula lanjut ngoseng Jipang. Bumbune brambang bawang lombok, salam kalih laos. Tambahi toyo sekedhik. Sisene nguyah kalih moto. Paringi kecap manis sekedhik mawon. Segone sampun anget langsung ditekek teng nggon wakul alit-alit ngeten iki. Mangke kantun numpangi lawohe. Kula incipi menawi enten sing kurang. Alhamdulillah oseng Jipang sampun mateng. Sing terakhir goreng gereh pethek. Gereh petheke mateng, gage-gage kula maem. Oseng Jipang kuluban potroseli, tahu tempe, endhog godhog. Bismillahirrahmanirrahim. Sore niki rampung masak pas luwe-luwene. Alhamdulillah maeme nggih nyegerke. Matur suwun sing sampun mampir teng video kula tak lanjut maem rumiyin.